Jaranan kuda budaya Bandaran Kapantulung Agung Sugeng Dalu Sugeng Amir Sani. Anjing bidalku moro tambor beri kena gurung binarungi kerapnya tanpa tengah gati kapi arso suaranipun lerombai samudara Enjing bidaku murung tambor beri kome gurung ngungkung binarungi kerapnya lan watangnya gati kapi arso saranipun lerokai samudara ayah ya ayo lo kere cinta sing hati-hati sesarangan sak wadya bolang iki Arda sing mburi iki ana sapa meneh nduk Aini ayo iki ya sapa meneh ya ya iki kang kawinastan dening para putra putri saking Banaran Kaupaten sing keri dhewe iki Abel lek sing iki aku wis tepak kok oh lah ayo iki lho alon bae ya hop lah kurang dhuwur kerek ora
ora kenanggo sembrono meneh as ayo maken ora kabrigane para satriya-satriya budaya meneh Hopla, awas, ojo minggir-minggir. Oh ini ya. Hopla. Krimping budale prajurit kuda terus anggap prang maju nuju palagan cara cambuk anitir kaya antariksa patut samandiman ambarat rata banawa krimping budale berat rata banawa ya. Ayo kira para satriya-satriya sing ati-ati nadha sing alon-alon yo man yo. Saka ing jalan mitri arsa padangi jagat mungut maneng lera surya padalira saka ing jalan mitri arsa padangi jagat mungut maneng
Ayo. Oh, kita sing hati-hati yo biar kone makaryo semangat ranggalan ugo Abel ya Pak opa lah
Ayo. Awas. Yuk. Hop. Kepenake goyangane kuda budaya. Cintaku saka nyong kader karo kowe cah ayu sing bakul lempar lamparmu pancen super rasitor ati lalar yen ora weruh ning sirah dadi kliar. Cintaku saka nyong kader paribasana durung demok wani planjer model bensin seliter motor kota setaper tak ampiri ayo tak jak muter-muter budaya. Pikir jebule kok kaya ngono cokot dipangan ular cintaku saka nyong kader lakune kok keloken aja bayi sebelah aku Hey,
audio profesional. Yo. Ing wengi kuwi nalikane aku pisan ketemu tak utamake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sapine ngati nalikane ora ngira kumete semoh ing wingi dos liramu kapan bali Mas Asep matur nuwun. Ndak ngelak mas. Mas Dinta ndak ngelak. Oh, Misik bel. kringete kaya ngono. Lah nggih to. Tunggu dosan. Abel direwangi emang katoke bedah. Apa meneh bel? Bel apa nih? Bedah kuwi lho, lah kok itu lho. Napa nih Pak Tris? Katoke. Katoke. Aduh, ndak apa-apa ya bel. Saking semangate ya. Nggih. Iya. Wis borong ki lemi. Kancane L cukup kono ndak cukup. Sampean wis kancane urung. Wis ya, ya wis. Lanjut ya. Stasiun tuh. Ha, ye. Oh, ha. Sing Ha, ye. dadi Lo, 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 lo. bisu. Muga-muga sliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu. Mudah-mudahan ya.
ayo. Wayai. Iya. Iya. Ayo bel. Lok. Budo yo. Op. Ayo bel. Ayo Pak Sutris. Lempoh pakai ayo. Ngosas. Ngobos. Ayo. Alon-alon wae. Ayo. Lain no kira sing hati-hati ger cinta. Cinta karo Abel sing hati-hati ya Pak. Ayo Ben. Ayo Abel lempar. Yo, lempar. Ya mlebu ae. Angkasku wis entek to. Ayo, kuwi lho. Jos. Para satria Yo, ayo lo masjid. Yo. Lempoh Mang Sutris. Sesuk prei. Sesuk prei. Sesuk golek prei nang jetrekan. Lo.
Sapa iki? Sopo kuwi? Sapa Iya, iki mengke? Ditulungi. Ayo. Alam dhisik. Sugeng rawuh Mas Nari. Mas Nari Jombor. Karo Yo. Iya. Kuda budaya. Tak dosi. Lok. Iki aman mau sing durung rawuh Mas Romi karo Mas Siti. Jebule akhire rawuh tenan kok. Ai. Yuk. Yo. Oe. Ayo ger. Ayo. Mas. Ngombe. Lantine enggak ngombe. Iya. Kowe nyapa rene ger. Ora gelem maca rene ger. Ayo nyedak. Kancane to. Kancane bengep. Teko kreasi ya Mas. Sangu bodo. maksudku. Yo. Ayo. Yo. Jas kuda budaya. Aja minggir-minggir ya man ya, aja minggir-minggir aja tengah wae. Iki ngono dalane rada lunyu ya, Ger. Piye man kabare Pantai Mutiara man? Aku rada pilek man. Ayo. Opa. Man. Lanugi katuran pinarak Mas Bunojo saking lelajan babatan Karangrejo. Ho. Ayo ger. Ayo. Yo. Dos. Ayo. Ayo Run. Yo. Arata. Sopo iki Mas? Mas Kawali. Saya ora kepake dening Mas Kawali. Lo. Yo. Awas.
aku terno mulih ger. Ayo longger, enggal wansini, enggal bali siji-siji ger. Neng mburi kene wis siji wansine uga enggal ditokke maneh watoya man. Ayo enggal ditokke jarane saka gedhokane ya mat wae. Atit, rene oger. Yo. Lo. Sik Jos. jos. Ai. Pak Marji. Aku kebuana. Ini tak Pak Marji. Aku boleh Pak Marji. Saiki boleh ya kene boleh. Jaluk boleh wis tak teko. Ngegrep apa kira? Mulai numpak grep apa ngocek dhewe ya Mas. Ya. Ayo Rut. Ojo leren nek mau kendang Rut. Ya. Mas Gunodo sehat nggih. Ayo. Ayo lo. Ini selak wangi ya kira Aku terpulih terpulih Pak. Ayo kek ndang tak terne mulih sampean yo kira. Sampean kok dipapak apa ngegrep bro? Aku tak ngegrep Pak. Oh boy. Ya. Pak Paji aku kabuana. Ya tak boleh. Pak Ji.
Terno Bali paman. Aku kantuk. Yo. Yo. Aku njaluk kopi. Kopi enek. Aku kudu dikopek nih tenan iki to. Nggih. Pak Ketu. Saya minta Oh, kopi. kopi ning motor apik Mas. Saya ora ono foto lho Mas. Kopi kok ning motor Mas. Kopi marai melek. Enak paman. Enak temen kok, Dik. Aku nyawang rompi wis manis iki senantiasa pahit mangga tetep manis. Ya. Ayo. Kari loro maninggal diturke bali bisa beda. Sing delok kok teras dhuwur akeh Mas. Ayo. Lo, aku ora kena diapusi lo. Ayo. Oh, ayo. Iya. Jos. Jos. Ya. Ayo Mas Sutris. Aku ndak jaluk kirim berita salahnya iki. Kurang siji. Ayo kita aja dadi le. Ayo. Lho niki para rawuh niki jawake sampun terang nggih. Sampun terang. Pokoke lek dongane dongane wong sering cirakat Bud, iki mandi. Wong udane tak dongake terang soalnya. Mas bengok ning ndi Mas bengok? Terang Mas. Andani. Aku njaluk terang ya terang Mas insyaallah nggih. Saderengipun monggo katuran pinarak ingkang kateben rawuh wonten ing dalu punika nggih para rawuh, para dulur-dulur sedaya ingkang papan wonten ing leladan Desa Banaran. Gosipun wonten dalemipun Mas Brian kaliyan Dik Silvi ingkang dalu punika sampun angrawuhaken dening kanca-kanca seniman seniwati wonten Kruk Amburadul wonten dalu punika nggih kang samangke kala wau ingkang nomor kalih sampun kita aturaken satriya-satriya kembar cacahing wonten 6 salajengipun wonten ing dalu punika niki mangke ugi wonten Mas Bagus dan juga kawan-kawan ingkang badhe atur paklipur wonten ing dalu punika. Kraten niki wedalipun nggih pun tabuh 9 lebih dari berapa menit Mas? Tak diloe dhewe lek nggih, niki mangke kripik gedang godhonge tela, titik edang sing penting rata nggih. Lagune mangke dilepun lebetaken wonten sak lebetipun jaranan supados samangke wonten jaranan putri
utawi Sri Kandi Putri katuraken wonten dalu punika boten ngantos jam 12 sampun kalerem sawetawis adicara wonten ing dalu punika. Monggo Mas Bagus persiapan sesarengan kalian kuda budaya wonten dalu punika. Soprate Mas Ibrek. Ayo, ayo kira Gus, sira sing ati-ati oleh. Tumaju ana sakjroning alun-alun dalu punika dekik. Kasusul dening Jogabaya sing nomor 2 ing Kamburi amaneh. Ayo Gus. Ya iki lho. Ah he. He ho he ho he ho. Ho ya he he. Ya ya he he. Aja seru-seru lomba bayar. Wala kulino kabeh wah bayane. Alon dhisik wah bayane. Yo, wah. Kandhane kok dalane lunyo. Lom. Bayane melu joget, Nut. Bayane joget. Ya iki krana kerukunaning para warga. Ayo Cel. Ya iki bapak itu lekase. Eletel. Op. Oh. Hehe. Ah. Iki mau Mas Kandil ya Pak. Para satria-satria kuda budaya, ayo kira sampeyan maju para prajurit. Yo, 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 yo. Ho ho. Yo, asto. Yo. Matur suwun ya Mas Bagus. Ngono lho. Yo, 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 yo. Oh. Ayo sih.
Jos. Oh, ah oh, ah oh, ah oh. Yo yo yo. Ah oh, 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 yo. Oh. Syaga pratamtama dosyaga kanthi kepang kang rinengga Oke Run. Senyum Run. Oh, wis senyum mboten. Jos. Budaya maksudnya. Sajose londo. Jose. Oh. Ae. Oh a. Jo. Ye. Oh. Ye. Oh. Ye. Yo. Ye. Yo. Ye. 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 Oh. Kaya kene rasane ora kuat lukuwi tanah mikir ake bebrayane awak lesu sampe bengi kurang turu awak kuru mikir ake bojo telu ora setya tubuh saben dina padu obat ora kuat sing loro jaluk dipakat nomor loro jaluke motor ijo nomor telu jaluke motor biru awakku remuk ngabui bojo telu goyangane lo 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 la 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 yo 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 Josh Yo, Jos. Yo, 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 yo. Jo. Oh, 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 oh. yo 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 he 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 Nah, selalu masaki. Monggo he bisa. he he Oh, yo, oh.
jos. Lo. Hi. Op. Yo. Wes lepas sih. Yo. Saya ngejang lali op. Yo. Yuk. Agi. Aturan benar. Ora sangkan. Yo. Jos. Hokla. Op. Lo. He. Lo. He. Yo. He. Tak gantung kendangi kaya kentrung imbal-imbalan kena kempul senggaan malah kepak rampak sikil loro sing rampak uber-uberan tangan daplang singgolan tak nunggu
matur sembah nuwun. Suwe anggon aku ngenteni wong sliramu kanthi langit ngati tak asa suwon rita wengi lestariya gegayuhan iki nuning batin kuralila yen sliramu direngko wong liya aku wis kabangun tresna lair batin tulus jiwa raga batin juli ing astina saunimu kabeh wis tak tampa watone pojong lenggana urip tentrem bagya maya mula ayo sing prasaja bebrayan rasepi ing panggoda astiti lan ati-ati uga antuk berkahe yang iki budaya ayo Pak Tris. oke iki mang karepe yo ngene iki ayalane wong kang sugih rasa sujan ora lila yen dheweke arep tiba beda kuwi tekku aku teke dia suka aku cinta Dheweke kondo cintane nganti kiamat ora lila yen tanggane arep dibeda tak gugusi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri naik sandalnya biar biru kasih kami terdamping pria idamanku yang muji murid di sana murid kebrayan nganti tekan putih zaman la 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 oh cinta kaya di surga so hidup semati ya he yuk oh ya goyang titik jas oh iki lo monggo Mas Dafa ahe opo ye ahe oka ahe lo yo oka ahe oka ahe lo oka ahe oka ahe yo oka ahe oka ahe oh
Yuk, yuk. Ayo. Mundur halus bae ya. Ora semayangan. Mang ora semayangan soalnya teko kudu semayangan. Gak suka. Gak sido dadi. Gak sido dadi. Heeh. Gak sido dadi Mas. Ora kaya ajate. Ayo.